niat jadi petarung ojo sing neng kelas breng, paham maksud gue. Tapi untuk menitik karir ya tuh kok ngono kuwi ngono maksudnya ikut ngono endi lho ratanya bani omah nanti penggaro omah blas Mas Ipul, sampean mau ngerti bapak kura? Ya ngaku sih tang turu iki mau arene kok ngudei rakit tok ireng. Kan lho jajal takono ibumu lho di Noro. Lah iya to. Nggih nggih. Bu, bapak wau ten pundi lho, Bu? Mbah yo ora ro. Ora tanya bani omah. Wong nanti penggaru mah blas nguyu ora. Ket mau kok ora tau ora roh bapak blas aku. Lah iya. Tak yo blas ra ketok esuk tok mau. Blas ilang iki aku. Hanya bani omah blas. Lah iya to, Bu. Lah bapak mau lho, Bu. Kok yo ora orang ngerti to aku ketangi turu mau, Bu. Yalah, mengetok tok dilu, ombe wedang terus metu tumbuh nanti. Mau jan blas sampe tanggane omah. Nek uyu re, nanya bani omah. Blas. Kandang ki lho. Jarene kandang lor dalan. Ning ndi to kowe iki? Gendaanmu ya? Di patah ini Terima kasih.
Wis ono ning ndi? Terus kok iso? Benda iki lho, cedhek kandhangmu. Arep ono gak entuk yo isin. Yang Iba ikut Neng diwe mau rumah lho Beh, nyapo orang nyapo kok nyapo dia toh ada kopo ya orang pasaran lho orang pasaran orang Oh. Enggak share ning Blitar. Yo share jane. Wiki suwi-suwi dikangeni ora kenek lho, Bret. Asine yo an. Lah, piye jane aku yo kangen iki, Pak. Joh, wiki gak wis mek omonganmu tok muni kangen karo aku iki. Asine yo rong karuan. Engko asli wong asline awakmu duwe ayang liyane kok. Ayang-ayang. Yo nek mlaku nek kepanasan ngono kok ayang-ayang to. Kuwi bayangan, Pret. Iki ayang-ayang. Eh, kowe ngetan tanggal piro? Tanggal piro? 17 paling. Ngetano lho, ngetan tenan lho. Oh, aku mau iki aku ndelik ning anding omahku pos ngono. Samangku lek karo bojoku, samangku lek karo bojoku. Nganu masak. Iki masakne wong ngetok kayu. Kuwi. Lah kuwi mau spece wong pira? Ora garek spece ro. Nyapa to ngomong ning goreng gereng iki. Wong ayamku mek karo awakmu, engko oleh karo ngomong ning goreng gereng piye? Alah, nek ibar piye dicukul karo cewek ngono kok. Aja omong kuwi, engko lek krungukin malah dadi molone. Lah kepiye? Wis ngetan tenan to ya. Yo ngetan tenan. Yo. Tak pira-pira aku prek yo kangen. Yo, tenan, muga-muga tenan. Yo wis lek ngono, aku roh sampean diluk ngene wis mari kangen kok. Tapi yo mari munak. Joh, jangkrik. Modelmu. Yo wis ngono yo. Sae. Oke. Ya, siap. Assalamualaikum. Salam. Ini yuk terus mau lo nengke ini aku nyapa apa ngarep anu yun sangu dibelok karnaval lo pak karena mana yang diore nengke karnaval enak lo ini nengke ini dia lagi ya harus apa weh ini belok pak dulu aku hidup aku kan yang hidup aku kan apa nengke ini mesti jalan pagi ayah toh ngurang Kau tak nak jalan lagi, mana lo? Kau.
Berapa meter? Tahu kok. Jadi kok. Lagi masih inget mau. Oh, nek. Mas. Ini dalam beri kok. Jadi masih kandang. Oh. Kandangnya tinggal meternya pinten nih. Sing mundure pinten mas? Sak meter setengah, no porong meter, porong meter, meter. Oh kali meter. Damel PE. Pedusnya tukungin mas aja harapan jari ini. Iya. Wah. Oh, nganu mas. Lek. Sing mundur 2 meter 1.650.000 full set per meter panjang. Jadi sing dihitung ora per meter ya ora per meter persegi mboten lho. Jadi selagi ke belakangnya 2 meter itu karet panjangnya pinten. Umpama panjangnya 10 meter ya berarti 1.650.000 full set kuwi ping 10. Nek ngono sing dihitung nek kuwi. Lek sing mundure 1 meter setengah kuwi 1.450.000. Ya, 1 meter panjang lho maksudnya, Mas. Dukuwe. Oh, lho, Bang. Dukuwe berapa meter? Mas iki pinten, Mas? 10. 10 meter iki. 10 meter iki susahnya. Ya, ya. Tak mini iki. Iki 12 meter iki, Mas. Lek PE nganu lho, Mas, per soko 3 meter. Tapi ekonomis ta? Iku sing ekonomis ning di model ngene iki lho Bu maksude iki. Berarti kanu ngisor ya diwe di pondasi ngene iki Mas. Nggih. Berarti koyo ngene Aldi ya. Heeh. Iki koyo ngene Mas Jek kabeh lho Jek. Heeh, kabeh kok kono, kok kono kono. Ya barongan. Terus ki adik e 17. Landese 17 edok. Landese 17. Yo, tak ngen-ngen yo. Sing kena tak. Buatne kono. Penahe tuku ning kono kuwi nganu. Tuku sak ilmune. Ning arah njaluk ilmu opo ae panggah. Dibei. Wis lilah ta Allah. Masih pemula, pemula masih. Kok tau iki udah, Mas? Yo karo belajar. Yo papan yo to disiapne, terus pangan yo disiapne iki pemula. Terus karo pemeliharaan iki ilmu pemeliharaan iki kudu zaman yo sinau. Soale sing zaman langsung pemula kete langsung kepengi. Heeh, masalahe. Ojo mek dadi korban YouTube pengen-pengen lho, Mas. Sing asli teko atine sampean dadine iki ben ora. Sama ndelok konten-konten ku ndek ngira. Sampun. Lah ya. Jadi leke leke ning lek niat dadi petarung aja sing ning kelas breng. Paham maksud gue. Tapi untuk menitik karir yo teko kono kuwi ngono. Maksude yo teko mbroko kelas apa lek ngarani? Apa lek ngarani? Iya tarkam. Tarkam. Ya sudah ngono-ngono wis lah sih. Tapi kontes anu Mas iki sampean takoni sik. Kuwi iki digawe bedding apa sing sem nganu bedding kontes apa sing kuat. Bedding kontes iki Mas. Bedding kontes karo yo paham kan. Saman yo bukane aku ngopo ngarani kuduron kudu ngene Mas Jek no enggak. Tapi enggak clear lho sampean tuku mata di rono. Yakin ya, orang kelar itu. Bukannya PH aku kelar karo Mas Jek terus kanu kono ora bukan itu yakin. Mergane terus dipantul karo dia terus pantul. Ya bonus materi Mas secara ning rawat piye terus cara ning nyombor iki campurane nopo terus lek wedhus pilek insyaallah lek Mas Jek tekoni ngono wis sak enek-enek e. Sampol-polen sih dua ini. Dengan catatan, bangun. Dengan catatan, bukannya harus kau kono. Dengan catatan materi kau kono, pedus kau kono. Masalahnya kau sama tuh pedus kau kono lihat tekon ini macet. Pedus kau mau pakai apa sih kan tidak ngerti. Itulah. Seperti itu. Ya wes kau kapan dia tidak akan kono? Nah,
jauh-jauh. Tapi lokasinya sama nunggu orang yang kono. Jadi maksudnya lebih gawe pemula di belajar ini. Dewe kula mamane kula kanu kan kok kembang seperti ambil berjalan waktu kan. Biaran belajar. Maksud sampai orang belajar di kampung. Dan sama ingat-ingat guru sing paling berharga itu kegagalan. Wes, sama langsung penak, wes repot malah. Ketika aku naik dhuwur ceblok wes repot. Lek munggah didi terus wes kurang ini, munggah didi kurang itu kan. Mesti ana ujian-ujian ya mesti. Betul. Proses. Wes kok diagendakan mas. Lek harga-harga ini kandang sing dari 1 meter setengah, 1 juta apa-apa dan dari 2 meter 1 juta 600 meter set seperti itu berarti keras ini kok gila pun masa sih pun